bola sul kene yo. Oh silakan. Sik. Iki ana jerakane. Kaju kuning dadi pepeling nalika mbiyen kowe isih ngandeng mrana mrene isih tak gawa ora bisa ilang senadyan mung sakela gendang Bali wong ayu aku kangen ketemu sliramu ya ya kaju kuning tak nunggu Bali wong ayu kumpul karo Buayang tenan. Buayange. Muda Sing laras. godhog wedang sapa, Mas? Duka. Ake gendang Bali